Oke kancane. Lah iya. Kancane oke kaburan di Taiwan. Marai kancane kaburan. Banyak kok tahunan-tahunan baru ke Hong Kong. Piye, Mbak? Aku keluar dulu. Taiwan kaburan, terus ke Hong Kong banyak. Banyak yang memang itu salah satunya kesempatan. Habis itu di Hong Kong kabur lagi. Soalnya Habis itu bingung. Enggak wis enggak bakalan tak ulangi. Garpu. Maksudnya ya? Nggak enak nang kono Bakal kabeh. tak ulangi. Enggak tahu manis apa enggak, enggak ngerti. Ini sampai setahun aku alhamdulillah, Mbak. Itu masih Biyen yang aku nang Taiwan 3 bulan wis kena setan-setanan kabur. Hah? 3 bulan aku kabur. Enak setane? 1 bulan aku kabur, terus ngono aku dikon balik nang majikan, aku balik, Mas. Itu pasnya. Dan Oh, iya. kabur Terima meneh kasih. pas 3 bulan. Aku nyampe mom dulu ya. Wis masak sego aku karek mam. Lungkas. Tak ngambil itu, Mbak, pesananku dulu. Kasih tahu si Haji tadi, katanya belum makan. Makan di sini loh. Ya makanya kasih tahu. Oh. Kita beli makanan, Nggak usah jangan beli, nggak usah nggak usah beli di luar. Kasih tahu dia. Sama kabarono. Ya, Sampai temennya kasih tahu, Mbak. Mestinya ngasih tahu. Aman WA ya? Iya. Aku tak ambil dulu. Kabur. Aku tak. 3 bulan kabur. 1 bulan kabur, terus disuruh balik lagi, dijemput sampai base. Aku balik, cuman kasar Mas, selalu banting-banting selalu wis aku remuk lek ning terus ning ngene majikanku. Taiwan. Oh, karena alasannya majikannya, Kasar, heeh. Kasar Bukan. wis. Bukan pengaruh buruk. Iya, soalnya kan Nah, ini setiap kerjaan waktu saya majikan. Rodok rono, Ini yang- rodok rono. Nek ngasih tahu rodok rono. Oh. Setiap kerjaan kan Ini mesti yang enek paling masalah. berat. Nah, Nah, saya itu di rumah sama ini. jadi ki kayak Ini. setiap aku curhat Terus sama setiap apa neneknya. ning ngene Taiwan Ini- kebanyakan ini mesti yang ngajak cah saya. kaburan. Sama ini. Kebanyakan cah kaburan Waktu daripada bulan sing kemarin tuh kan enggak koyo kene Mas, misalkan pengen notis kan Semua kangelan. Ning Taiwan angel lho. Apa? Aku wis wis ngomong Makan aku pengen tuh balik Indonesia. semua ada. Ditantang, "Ih, balik Indonesia, balik Jadi, Indonesia," enggak dibalik. Pelet lah. Ini Terus pelet. sampai aku ngomong, aku tak golek lek memang yang enggak gelem golek majikan, aku tak golek majikan dhewe. Ya enggak digolekne. Gek iku semakin wong iki semakin piye emang, emang terus terbiasa, mungkin terbiasa ngasari bocah. Sebelum aku, iki bocah ya kabur. Neneknya tiba, terus bundas-bundas kabeh. Akhirnya dipasanglah CCTV dan aku masuk. Setiap detik kuwi selalu ngerti CCTV-ne nyapa Itu kelakuan apa mesti langsung ditelepon, langsung ngomong, langsung ngomong. 6 bulan lagi. Ya. Ya, akhirnya kabur. Nggak kuat. Jadi kalau di sana itu WA sih ya. ya. Terus agent, agent soalnya kayak dengan kepinginnya kebanyakan agent kena dijak omong. Neng kono nggak iso, Mas. Selalu panggah apik nggak apik ki ya panggah nujune neng ngene. ya Wis, emplokan tolong. wis. Panggah neng ngene majikan. Apik-apik iki koyo makanan. Nah, iku ya, makanan. Setiap hari kuwi iki aku selama 3 bulan dikasih nasi tok. Nasi, garam, kambek bawang putih. Wis setiap hari kuwi. Aku mah orangnya tinggi soro nggak masalah. Selagi baik-baik saja. Wis makme nasi tok kuwi setiap hari aku. Aku yo nrimo aku nenek kue malah gane tak tukokne roti. Wong yo ngerti lek aku mesti ki ndek ati mbahe lho apik kambe awakmu, tapi wonge kasar banget. Nyapa sih Dik? Kasar nguncal-nguncal nih. Dibandem ya aku Mas. Dodo aku diandem. Les keling barang aku tahu. Entah ya Pak. Gak mat, gak murup. Bu. Oh, murup. Murup. Ini dikeluarkan loh, ditumpahkan di sini, Mbak. Tapi Mbak. sekarang setelah kabur 3 bulan itu terus pulang Indonesia apa? Kabur, kaburan kerja kaburan Berapa lama? setahun. Enak kan tapi nek kaburan. Kaburan mesti ya dibalik enaknya selalu kan mesti enek cobaan, nah cobaannya yo luwih gede lah Mas. Akeh dolan, duit nggak ngumpul. Akeh Pacar? ya lek nang kono kan mesti akeh Oh, duwe cowok. pacar. Ya mbiyen sempat pernah duwe Mas. Tapi wis duwe bojo apa durung sampean? Wis. Oh, Ah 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 ah. ternyata seperti itulah. Jadi wis duwe bojo ya duwe pacar ngono kan. Iya kuwi akhirnya hasil kulekku kaburan, akhirnya malah duwe pacar, kerja malah pindah-pindah, padahal gaji kaburan kan gede ya, Mbak. Tapi semua gaji kaburan tuh besar ya. Yang di sini tuh juga ya. Bisa main, Mbak. Tapi terus aku kok males, nggak bakal aku, capek aku. Gaji Ngomong kabur gede-gede. ya nggak apa-apa, Mbak. Mau Gaji gede-gede wih resiko, Mbak. Sama nyawang polisi lah malah. bos wedi akan mangan rajin, Mbak. Oke. Amin punya punya anak, punya suami di rumah sama di Taiwan. Terus sampean juga punya pacar. Iku piye? Menjalani ini ya biasa ya. Pokoknya wae kirim, Kebanyakan oke. sih di Taiwan kan nggak harus iya ya Mas, kebanyakan ki 90% malah justru wes berumah tangga, jadi ki saling menjaga. Oh, Malah ngono. Saling menjaga ya. Ya wis lah. Nah, Nah, sing nang kono ya iya. ben nang kono, nang kene awake dhewe nang kene. Ya piye Nang carane? omah ya ndek bojo, nang kene ndek bojo ngono wae. Ya aku malah curhat no. Ya ora apa-apa. Lho, ya. Pengalaman. Kan ini cerita aku nanya, sampean nggak curhat, aku yang nanya kok. Nek curhat kan sampean ngomong dhewe. Sing pertama ya Mas ya, ya. Kan aku ndek pacar kan. Yes, oke, awakmu ndek rumah tangga, aku ndek rumah tangga, saling-saling menjaga. Dan ujung-ujungnya jenenge wong lek kadung mulai seneng kan akhirnya malah iso nggak iso yes kowe kudu dadi nekku. Nah, disitulah akhirnya rumah tanggaku diserbu, wong tua aku diserbu. Nah, aku sempet pisah karo bojoku. Sempet pisah berarti saiki balik neh. Mm-mm. Oh, baik-baik berarti. Alhamdulillah. Akhirnya nyerbu, Mbak. Orangnya nggak terima. Kayak Taiwan kan sama nih tau kayak saiki sing viral menikah menikah. Nah, yo kuwi. Ini aku tidak nikah ning kono. Masal. Terus aku nggak mau, wong niate wis dosa ya dosa ae, wong memang wis nglakoni dosa kok ngapain dadak gawe surat-surat nikah siri barang, ngejak nikah siri ngono ki. Oh. Nah, disitulah aku akhirnya aku melarikan diri dari si bocah kuwi. Tapi ya wis kubra Oh, bojoku. pergi. Akhirnya bojoku akhirnya ya malih ndek cewek. Berarti balas dendam juga. Akhirnya wis malih sempet apik posisi aku ndek pacar, bojoku nang omah yo ndek pacar, soalnya kan enek anak, dadine panggah vicean, panggah baik, wis enek pirang sasi ngono. Terus akhirnya ya mungkin aku merasa memang sing nyalahi aku dhisik. Jadi misalkan suatu saat aku iso dandani rumah tanggaku, bojoku gelem tak jak apik, aku langsung bakalan gelem nrimo. Gelem pirang sasi ngono, Mbak. Ya mungkin aku pas lagi tobat paling ya, aku sholat kusuk, Mbak, dongo terus. Lah kok bojoku iki putus kambek ceweke karena si ceweke wegah nrimo anakku. Ya wis kuwi, akhirnya bojoku malih nangis-nangis neh nglek Dan aku. itu pun saya tuh nggak pernah untuk nggak pernah berpikiran untuk berbuat jelek atau apa, takut nanti istilah Ya, ceritanya sampean beda. Iya. Ini ceritanya lain. Iya. Berimbas. Karena aku lagi tanya cerita yang lain, Mbak. Ya, kan dua sisi kan, ada ada beda. Tapi kan bisa kita ambil pelajaran. Aku nggak akan judgement ya, aku nggak akan menghakimi dengan masa lalunya orang. Tapi saya belajar. Masa lalu orang itu menjadi pembelajaran yang bernilai buat saya. Kan aku nggak kudu ngelakoni, tapi aku iso sinau. Betul, betul. Bahkan aku berteman aja kambek wong iki malah justru demen wong sing duwe masa lalu, sing masa lalu niki banyak mesti kena tak nggih, oh ngene, oh ngene, kena tinggi ngati-ngati ngono, Mas. Gitu ya. Kebanyakan wong lek sing Nah, saiki pernah nglakoni elek malah justru mburine iki dhek berusaha baik ngono lho aku iya, sing mikir. apik, Mbak. Nek sing tetep pengen elek terus kan ya akeh. Lho ya bener. Iya, Iya kan? iya, Jadi, iya, iya. oke, rumah tangga berarti sekarang nggak ada masalah lagi. Lah kok dibolehin sampean berangkat lagi ke Hongkong? Soalnya neng ndek rumah kan yo to Mas, wong lanang kerja, posisi aku nggak ndek omah dhewe, aku sik melu wong tuaku. Kan yo pasti punya cita-cita Di rumah. pengen duwe omah dhewe, sedangkan wong lanang neng omah yo nggak mungkin lah Mas, kerja satu bulan paling yo cuma tinggi maem, tinggi kebutuhan apa, lek koyo tinggi nabung apalagi tinggi rumah kan sulit lah. Ya tak nego, tak nego lagi, aku pengen ke Hongkong ini, pengen kerja sing tenanan. Terus nyampe kene ya alhamdulillah ya aku merasa dengan karena ridone bojo mesti dikei dalan harus yang kuasa. Alhamdulillah aku langsung dikei kreditan omah Mas selama satu tahun. Jadi saiki mulai sampai so finish ki insyaallah finish Selesai. selesai omahku. Padahal sampean baru 1 tahun ya. Belum belum satu kontrak kan. Belum. Tapi ex Taiwan. Ya sisa-sisa duit di Taiwan nggak ada. Nol. Terus sampean pulang berdamai sama bojo berapa lama? Aku Kan pulang dari Taiwan waktu kaburan terus 20 pulang. 20, heeh. Terus jalan sama bojo? Ya saiki 20 20. Enggak, maksud saya sebelum sampean tinggal ke sini di rumah sama bojo itu berapa lama? 20 21 22 3 tahun. Oh. 3 tahun kok cik pancet ngene ae, tidak ada perubahan. Oh, aku naksir Jangan. Hongkong. Gak diomongin neng kon nang Hongkong koyo ngono meneh, gak. Ya mesti enek Mas, mesti enek ngono iki. Engko ngene-ngene cuman mungkin bojoku ya lebih dewasa ke aku ae, mungkin luwih mikir yang mburi-mburine lah, apalagi Anaknya berapa sih? Pas bar balik iki dapat satu lagi. Oh, mantap. Pas di Taiwan berapa? Pas di Taiwan satu, terus pulang Taiwan satu. Oh, dua sekarang. Tambah tanggung jawabnya. Baru 2 tahun ya. Tapi dia kerja. Saiki enggak no. Tak kon prei total, soalnya aku punya anak kecil yang 1 tahun tak tinggal. Oh, dia yang jadi ibu Kayak suami. Kayak suami sampean. Iya, suami saya tak tinggal di Singapura, anak saya baru 4 bulan. Soalnya- 4 bulan. Soalnya hati-hati loh ya. Kalau aku loh ya. Kalau aku diserai bayi dari kecil sampai gede, aku laki-laki loh ya. Terus ibu pergi, anak itu pasti dekat dengan saya. Betul. Iya bener. Sangat betul. Soalnya apalagi kalau anaknya itu perempuan, hati-hati. Betul Sampai sekali. bapaknya Jangan kelet banget. ngeri lah. Memang. Kan jadi terkadang hal itu jadi senjata. Nah, ini yang saya khawatirkan kan. Makanya aku ngomong, walaupun itu buah hatinya dan semuanya, tapi bagaimanapun tugas mencari uang kan tetap suami, Suami. ya kan. Ketika memang sudah apa yang dicita-citakan dan komitmen mereka kalian berdua oke ya, balik ganti duduk posisinya suaminya tetap suami, tetap kerja. Iya. Soalnya ada titik di mana gini Mbak, seorang laki-laki itu aku wis enak ngene ya. Semuanya selalu nggak berkembang. Dan di situ bahaya. Aku begitu. Kalau aku sudah tidak ada tantangan, nggak ada challenge, urip nggak hidup. Makanya Iya kan, sih. aku ketika impianku, mimpiku akeh, Mbak. Duwe perusahaan, bisnis. Nah, karena aku nggak mau matikan otakku. Terlepas ya nanti tantangannya banyak sekali. Salah satunya juga ini bojoku sudah mulai mau punya agent sendiri. Iya. Nah, kan kayak gitu. Amin. Levelnya kan ke situ. Nggak mungkin kita akan begini-begini aja. Kita mewujudkan mimpinya orang. Kita harus mewujudkan mimpi kita sendiri. Nah, sampean kan mewujudkan mimpinya rumah dengan bekerja di orang. Nah, bagaimana caranya? Apa sih sampean karepno dhewe, sampean lakoni dhewe, sampean dadi juragane kan? Itu semuanya kan butuh proses. Butuh. Iya. Jadi sekarang suaminya sama anaknya ngopeni loro tambah siji neh. Seperti itu ya. Oh, gara-gara ceweknya ndak bisa nerima anaknya, terus gak jadi balik neh ambek sampean. Mau sujune sampean ya oke gitu kan. Ya balik neh luar biasa. Luar biasa ya. Ini masih masih terselamatkan ya. Berarti rumah tangganya masih Alhamdulillah. terselamatkan ya. Tapi yo ngono Iya. Mas. Ya piye sih, dia remuk ya remuk banget soalnya aku ya pas posisi neng Taiwan kuwi wis kaburan, terus jalanan kuwi, terus akhirnya rusak ambek bojoku. Posisi aku hampir rusak ambek bojoku iku. Ibuku ninggal pisan. Jan kayak kayak gimana sih jenenge wong lek neng kampung ki mesti kan mesti jadi bahan perbincangan. Oke loh wis kerja nggak dadi wis saya ndablek kaburan anggar bojone nggak dadi ditinggal mboke meninggal pisan. Jan wis koyo mangkan aku balik ning balik ke Taiwan iku pikiran aku wis koyo nggak iso, aku cuman ngurung ngene gini omahe Mas. Hari-hari aku cuman ngurung ngene, aku pikiran aku kudu budal neh, kudu budal neh, aku kudu iso membuktikan lek aku ki bakalan apik, bakalan aku iso dadi. Mangan utekku langsung Terus pokoknya kerja-kerja terus, posisi aku balik pas corona. Akhirnya jadilah si bocil satu. Terus bocil kena tak sambi, terus langsung ning Hongkong. I cannot imagine, aku gak bisa membayangkan. Tapi ya itu fakta dan itu kenyataan. Yang aku kadang-kadang itu bertanya begini loh. Dulu waktu sampean menikah itu kan nggak pernah ada pikiran ke Hongkong. Bahkan aku sangat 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 takut. Ini nah ini yang ingin. Tapi kenapa di berjalannya waktu setelah berkeluarga kok pingin merantau? Jadi tak tanyain. Kenapa kok nggak ingin merantaunya pada saat belum menikah? Kira-kira biar. Nah, kalau Satu karena butuh. Aku pengen baik sama suami. Tak usahakan suami itu satu aja sampai seumur hidup. Terus neng gini rumah iku masalahku kambek mertua. Aku nggak baik kambek mertua. Sedangkan bojoku yang nggak nyaman nek misalkan satu rumah terus kambek neng gini keluargaku. Jadi aku harus bisa ngalahi. Sedang bojoku lek misalkan tak tuntut pengen kudu ngene ngene ngene, nggak iso. Neng luar negeri harus punya banyak modal laki-laki gitu. Enggak juga sih. Nggak juga Saya cuma mungkin 5 juta. Jadi sampai sekarang. Ini nih, Mbak. Lanjut. Terus, terus. Ah, lanjut, lanjut, lanjut. Jadi Yes, butuh wis, modal jadi aku gede. Jadi yang perempuan saja. Aku berusaha ngalahi lah ben amrih mas satu aku nanti ben iso adem, ben iso dhewe nggak nyusahne orang sekitar. Ya wis itu ae. Kalau laki-laki Ngalahi. gede modalnya. Nek sampean lapo kok nang luar negeri? Ya omah pisan juga. Iya, soalnya kemarin kan Singapura itu dapat rumah kan harusnya. Nggak dapat. Enggak kan, kan suami dulu yang bangun rumah. Nah terus karena kehabisan modal, terus saya itu apa udah nggak bisa ngapain-ngapain, ya wis, jenengan nggak iso obah, ganti aku tak obah, seperti itu. Jadi saya bertekad. Oh, saya loh laki-laki sampai detik ini saya nggak punya rumah. Sampai hari ini punya bojo aku nggak punya rumah. Tapi tabungannya banyak. Aja mulai kuwi. Lo nggak, tabungan istri semua. Ya pasti itu ada. Tabungan di istri semua. Iya. Rumah istri yang punya rumah. Saya nggak punya. Suami juga nggak ada. Terus, Mas. Saya juga Ah. suami. Oh iya, semua laki-laki nggak sama. Kayak sampean mungkin tipe laki-laki sing pasrah karo wong wedok. Jarang lah menemukan orang yang kayak sampean. Sedangkan bojoku iku aku kadang minusnya kayak neng omah, kerja iku nggak iso terbuka. Gajiku semene, nyoh iki dingge terserah awakmu, sing penting terbuka, sing penting jujur. Dadi wong wedok malah justru mikir, oh iya engko tak nggih kae, tak nggih kae. Bojoku enggak, gampang ndelik-ndelik. Misalnya kayak kayak pengen kayak wong tuane, ndelik-ndelik tanpa sepengetahuanku. Oh. Oh. Nah, Kalau aku ya prinsip ya boleh boleh. Kalau aku jaluk bojoku. Nah, Sama teman. suami saya Aku juga. jaluk bojoku. Bojoku enggak. Malah bojoku sing ngongkon. Bapak bapakmu keono. Lah itu Satu biasanya. satu begitu. Tapi sebaliknya aku nang bu morotuo lanang wedok aku ngekei kok mau sakmono, aku selalu kayak gitu. Jadi kita memang mensupport kalau kayak wong tua ya wis sak karepmu lho. Bila aku mungkin sebagai istri sampean, dek wis merasa mikir, oh iya suamiku ki wis kaya gak enek kurange, dia wis pasrah kambek aku, justru aku iso ngati-ngati. Bukan beda lagi lek kambek wong lanang sing kaya bojoku. Dadi otomatis aku malah kaya ya malah ndelek-ndelek. Terus siji, otomatis maratuwa malah mikire cah iki nggak beneh kambek aku, sembarang malah apa gampang ndelek-ndelek wong sing kei malah Ya, berarti anakku kan. itu masalah sekali lagi kan sebenarnya masalah komunikasi kalau keluarga ya. Mungkin ada juga laki-laki yang ya wis bojonya sakmene Nah. sakarepmu, aku duwe ya tak kene ibuku terserah, kan ada yang seperti itu. Nah, tapi aku dulu waktu ada ibuku aku ya ngomong karo bojoku, aku biasa aku ngekei ibuku biasanya sakmene. Aku rabi ambek awakmu ya tetep gak tak longi nek sut karena aku rabi ya ditambahi. Nah, memang itu masalah komunikasi, tapi it's okay fine, nggak ada salah satunya, nggak ada masalah. Yang terpenting ya kalau saya kadang-kadang gini, aku kalau aku sama bojoku ya untuk beberapa hal di Hong Kong dia yang paling getol cari uang. Kalau saya loh ya, aku ada berapa ya sudah. Aku mangan nggak pernah mau nuntut. Kamu mau ngasih dikasihin apa, dikasih apa, oke. Pokoknya yang ada, yang saya punya, tak weno kabeh. Tetapi tidak lebih banyak dari dia, karena dia wis akeh. Luwih akeh deh. Intinya kan seperti itu. Jadi saya bagian dari suami-suami yang gajinya di bawah istri. Iya kan? Nah, tapi berjalannya waktu ya sudah. Karena bojoku yo gak moto duitan. Ya ngene bayar, ini ini yo nyo, nek duit nyo. Iki kan nang kene nek kiriman yo wis. Dan sama sekali. Sama sekali. Jadi kan sampean bener-bener kedua belah pihak iki bener-bener saya saling tidak mengerti. Tergantung uang soalnya, Mbak. Hidup saya tidak tergantung uang. Jadi hidup saya selama selama ada hasilnya tak kasih. Dan aku udah ngomong, aku kalau kamu suruh kerja aku nggak mau. Aku kerjanya ini ada YouTube. Aku kalau kamu suruh kerja, aku kerja sih nggak mengganggu pagi siang sore. Kemarin kerja malam, nah dia sudah nggak mau aku kerja malam. Ya sudah. Nek oleh iki sakmene muk sakmene kan gue sih nggak gelem. Karena kan dia nggak mau malam, aku kerja dia tidur sendiri, nggak mau. Makanya aku leren. Aku 2-3 tahun kerjanya malam. Lah kerja cuma 3 jam, gajinya 10.000, kan seru. 10.000. 3 jam, jam jam 1 kerja, jam 4 selesai, sisanya duduk-duduk tengok-tengok. Nah, kasih ke dia dulu ya, terus dia ngomong wis YouTube aja cukup, ya wis gak usah kerja itu. Nah, bantuin. Nah, ini ada proyek yang lebih gede sebenarnya. Jadi pada prinsipnya tidak tidak bermasalah menurut saya uang. Yang penting kan komitmen. Yang paling susah kan itu kalau berkeluarga, komitmen. Dia yang kita pilih tuh. Kalau dia yang kita pilih, kurangnya dia itu bisa nggak kita terima. Kalau lebihnya nggak usah dibahas. Betul betul. Rumah tangga kan begitu. Lah ya kan aku malah merasa ngene, ya wis iki malah tak trimone ya kuwi, Mas, aku tak ngalahi kerjae daripada cuman neng rumah gampang ribut, gampang aku kayak selalu ngunangi hal-hal sing tidak tak inginkan. Sedangkan ya nggak semua mertua kayak gitu. Cuman mertuaku memang wongnya kayak ngono, Mas. Bahkan kayak lebaran pun nih anak bojo dikerek nih. Mertua dhisik sing dikei, sing khusus tinggi kuwi. Nah, jenenge mah barang hal sesuatu yang jelek tuh mesti ada yang bocor kan. Kok salah satu sing mantune satune ngomongi. Nah, akhirnya aku malah terjadi ribut-ribut. Kesel aku neng omah cuman ngono-ngono wae, sedangkan ekonomi ki Nah, tapi Belum. rumah yang ini kan beda dari rumah mertua kan jauh tuh. Bahkan malah jauh, memang sengaja aku angen-angene Cari golek yang sing jauh. cari jauh, dan alhamdulillah karena sing kuasa ditoto banget pokoknya iki, Mas. Wes olehku Ini sing jan pas kuasa banget. berarti ya. Orang orang sudah di titik, udah di titik yang remuk, ah baru karo sing kuasa ditoto ya. Harus remuk dulu ya. Harus remuk dulu ya. Luar biasa. Seru loh ini. Ini cerita kisah ini sebenarnya nggak ada habisnya loh. Cuman nggak Tanpa tahu ilmu. kenapa teman-teman nggak pada mau ngangkat. Kalau menurut saya ini bukan sesuatu yang buruk, tapi ini pelajaran hidup. Ya, semuanya kan punya garisnya masing-masing. Betul betul. Nah, ini kan yang menjadi variasi. Inilah yang saya senang. Kenapa saya selalu PMI Hong Kong, TKW Hong Kong itu banyak cerita di balik yang mereka alami. Coba nek siji-siji ditakoni, apa meneh ceritanya yang paling apik terus digawe film. Ya, iya kan? Nah, di balik. Nah, Berapa makanya ini nih, ini yang aku mau kerjain proyek ini juga sama istri nanti. Istri sudah mulai mau nyuting, mau bikin konsep, mau bikin skenario. Ini salah satu cara ya menerjemahkan. Rata-rata nanti filmnya kita bikin true story. Ya, true story, ya, true story kan luar biasa cerita. Cerita kenyataan, cerita. Kan kita nggak mau ceritanya itu hanya Fiktif. Disadur lah. Ya mungkin ada bumbunya dikit Fakta-fakta. itu pasti. Tapi kan ada true story keinginan semuanya. Jadi ini penggambaran apa ketidakmampuan pemerintah USA dalam mengayomi warga negaranya sehingga kabur cari duit di luar semua. Betul betul betul. Ya itu kan kritikan kita. Kritikan kita tapi dengan karya. Kritikan itu kan nggak dari satu apa orang, dua orang, kalau dari banyak orang. Nggak sepadan di negara kita bekerja dengan pendapatan pengeluaran. Nggak masuk ya. Nggak Ih, masuk. Bener-bener nggak masuk. Kok iso Aku ngono ya? pengennya ya cuman satu kontrak aja wis. Tapi ya lek Sebenarnya banyak Tak pikir- kerja di rumah tuh banyak, tapi nggak bisa seimbang gitu. Nggak bisa seimbang. Tapi begitu di Hongkong terselesaikan semua ya? Ya belum, makanya Masalah kan keuangan, nanti untuk masalah keuangan terselesaikan semua ya. Perlu tahap, Emang. perlu tahapan. Ngeri ya, ngeri. Pengennya ya, Pengorbanannya emang luar wis. biasa. Satu kontrak wis. Tapi nyatane oh angan-anganku seeneh-eneh, seeneh-eneh mesti malih nambah kontrak. Sekarang gaji 5 juta, 6 juta, 8 juta ibarat. Di Indonesia jadi apa? Mau kerja apa? Harus S Gubernur. berapa? Gitu ya. Harus S berapa? Saya itu di Indonesia cuma buruh buruh pakaian, cuma dibayar satu hari full 25.000. Bisa sehari ninggalin anak, nggak ngurus anak 25.000. Mending nang kene sisan ya. Mending Ninggalin karo ada 4 juta. Woi, woi, presiden, rungono sing arepe dadi presiden. Ya, boleh ya aku ngomong kayak gitu. Ah. Sing ngarepe dadi presiden sing coblosan sing jago-jagoane top iki lho, rungono presiden. Sedina wis ninggalno keluarga mau dibayar 25.000 lho. Terus kon kudu piye, Jal? Lanjut, lanjut, Aku Mbak. pulang dari Taiwan, suamiku, "Mas, kamu kerjain di sini, yang penting bisa lihat, bisa kumpul sama keluarga." Aku nih enggak, aku enggak pengen nek kerja di gini. Cuman capek pikiran, lelah badan. Engko sampai rumah masih ngurusin anak, ngurusin suami. Kalau mau niat aku dibolehin kerja, aku mau keluar negeri lagi. Dah yang sekalian nggak tahu, yang sekalian meskipun nggak lihat keluarga, nggak kumpul keluarga, paling tidak itu gajinya masih mending bisa mencukupi, bahkan bisa untuk nabung. Ya wes, aku nggak mau kerja, nggak pengen wes, nggak Indonesia nggak kerja aku, lek nggak neng luar. Akhirnya dulai neng. Sekarang suami dulu dagang lumayan lah, dagang peso, dan sekarang udah nggak bisa. Sekarang kerja di pabrik itu kadang-kadang masuk, kadang enggak, kadang masuk, kadang enggak, seperti itu sekarang. Jadi Oh, kerjaan rolling. Iya, kadang bener-bener cari kerjaan ada, tapi pendapatannya itu loh susah banget itu. Sehari itu cuma dikasih 85.000. Itu. Uang 100.000 ya tinggi apa, Mbak? Ah, banyak pekerjaan tapi bener-bener nggak mencukupi. Woi, calon presiden, dengerin tonton konten kita. Itu pun udah seharian ibaratnya. UMR kayak neng semakin kota besar semakin tinggi UMR-nya. Tapi Nah, kayak di kebutuhan tempatku UMR kecil berapa? 2 jutaan. Ya hampir sama sebenarnya, tapi kan di rolling jadi gajinya nggak. Enggak sampai maling. Oke, sip. Terima kasih ya. Mbak. 2 Yang juta sudah ini. nonton ya ke keluh kesah mereka kenapa mereka ke Hong Kong, dan ini akan katanya aku mau survei jajak pendapat kenapa kalian ke Hong Kong. Nek tak takoki wong 100 tak duduhno karo calon presiden e. Piye nek wong koyo ngene iki piye? Kowe balekno wong nang Indonesia piye? Karepe prosesnya mbok ngel-ngel kan. Oke, gitu aja, keep stay tune my YouTube channel and see you next video. Bye bye.